ngaturke tari gambyong bongono mak. Iki perlune kanggo ngeling-eling wujude kesenian sing adiluhung nak. Dadi wayang niku tuntunan kang isih prawan dileboni napa-napa niku kena. Digabungke riok niku nggih iso dirasake, digabungke jaranan waton beda panggunge kena. Ngono mak. Nandake wujuding tari gambyong niku kaluhurane wong Jawa, Jawa niku prasaja, wa niku waloka, dadi wong Jawa niku polos jujur. Yen ana wong Jawa sing boten jujur niku jenenge wong Jawa sing empun ketanduran strategi politik. Wong ngono mak. Gambyong niku wonten sejarahe krana kula remen sejarah. Sejarah niku bakal nuwuhke utawa iso nuwuhke wujude inspirasi, mula wong sing seneng nyinau sejarah niku bakal akeh gagasan utawa akeh idene. Niki mbiyen jenenge Mas Ajeng Gambyong sing diderekke kalih Ki Ageng Gambyak nalika ngamen enten tlatah Surakarta utawa enten Kraton Solo. PB kaping 4 taune 1778. Konangan PB kaping 4 banjur tari gambyong niku diangkat enten kraton, njur didadekke ngawali utawa miwiti saben-saben jroning kedaton riku wonten wujuding adicara mesti diwiti nganggo pasugatan tari gambyong. Wong ngono ya, Mak. Ngemu surasa pitutur luhur Ki Ageng Gambyak saben-saben cakepane, mula ana wujuding pituduh asortan anggunggung diri. Ngajeni marang sepadha ngalah ora ngalah menang kebak rasa pangapura. Wong ngono ya. Mula niki kula tambahi tari gambyong dadi gantine jogete cangek limbuk. Niki gagasan kula. Wekasan ngendi-dinggon saniki saben nonton wayang mesti ana gambyonge ora ketang banci. Ngono mak ya. Dadi kula mayang niku ngutamake wujuding kamardikan, pripun leh kula tetep berkreatif, pripun leh kula tetep berkreasi. Mulang sinden niku saben dina. Ngono ya. Bab kuncine wong sing duwe wujuding ilmu krawitan utawa ngilmu sindenan nek niku mboten diwenehke karo generasi penerus niku kena diarani mubadir. Mula saben antara wangsa kula ngumpulke manut dawuhe Bapak Kadin ngembangke wujuding kabidayan makmong. Mula saben antara wangsa kula nyuwun murid SMP, SMA, SD niku kula kumpulke enten sanggar kula Maduretna utawa Madu Kayun. Biyen niku jenenge Madu Gondo. Bareng jeneng Madu Gondo niku akeh godane. Saniki kula ganti jenenge Madu Kayun. Kayune urip dadi sanggar kula niki maduning urip. Sapa sing teko ente sanggar kula bakal kebak rezekine. Ngrasakne madune urip utawa Madu Kayun. Wong ngono mak. Ngene omek kalah karo lurah. Maka jaman semonten niku kula melu ngipok-ngipok kali lurah, mula kula tembunge bebas. Nek kali lurah niku mboten kok saingan, ati kula sok keronta-ronta. Jaman sedane simbah Mbah Wasinah niku bingung penggaliye. Piye to le mbahmu kok wis seda pun mangke enten sulie. Terus lurah Eko niku kula kali Pak Bag ditinting enten daleme Pak Bag. Ya yo kene anjerah Kang Puspitorum. Jaman semanten suarane saya seliring. Ning dadi tekan lan apike kepara ngasta kepala desa banjur sembodo nggone dadi dalang. Niku dadi sesulihe panjenengane Mbah Murti. Dadi mboten enten unsur persaingan kali kula. Wong ngono ya, Mak. Kula pun duwe nggon dhewe. Oh iya. Apik nek ngono apik. Eneng fitnah sing ngomong enek sing nggo glatit cangkeme ya disuwek.
Iya kok layo. Ditimbali Bapak Trimo Widodo sarjana hukum niki kanca kula kuliah enten Unisba Universitas Islam Balitar. Krungu cahya gawe. Kuliah Bapak kene ing Universitas Islam Balitar. Dados rawuh wonten sudung kula paring dawuh, Mas. Kula kepareng ngraketaken serawungan biyen ki kanca kula badhe duwe gawe kula nyuwun tulung panjenengan ingkang nyangik wonten papan rika. Wah nggih. Nggih Mbak Cari pun kuatos. Mboten rembug babakan perbeya duit niku alat penghubung. Mila Mbak Cari rawuh niku pinten Mas perbeyane ah. Mboten usah dirembug Mbak Cari. Njing mawon. Wong ngono mak. Dadi tanpa pitung kendel ya mak lho piye ta kowe iki kok. Niki panjenengane Bapak Carik mula kramake Kang Putra mula kula dongake muga-muga panjenengane Bapak Carik panjang yuswanipun kathah rejekinipun lumintu kadya dening ilining toya narmada ugi wujudipun putra ingkang dipun palakramaken mugi-mugi atut runtut pindha mimi lan mintuna ora pinisake donya nganti tekaning delahan. Wah iya Kak Mak. Amin. Amin ya robbal alamin. Ugi ndedonga dhateng para penonton kang sami rawuh kula ndongake panjang yuswanipun murah rejekinipun tansah nampa berkah Gusti kang akarya jagat. Baya. Ki ngawali miwiti mulai bengi ki sakwise bar bodho ke mayang sih bengi ki ya nak. Baya kok. Ki lanjut nganti tekan tanggal 30 dadi yoga kudu bener-bener siap lerpe makaryo. Iya kok. Ora mung suarane sregep le latihane nyatane ra ana wujute ya. Latihan kudu dikuwatake krana kuwi minangka dadi srana. Mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung rasa sedih njabel rasa mangkel mbuwang rasa semang ya nak
Iya ya mak iya. Iya ngaturke panglipur marang panjenengane para sepuh kang sarta para dulur ing tlatah pojok wilayah campur darat sing mengawali sejarah ana Tulungagung. Dadi kraton Tulungagung niku awale saka tlatah campur darat. Mbok ngono mak. Kiai Mangundirana sing diderekke karo Kasan Mimbar. Terjadi konflik sosial ana wujude tulung kang ngebaki tlatah ya kuwi Tulungagung ingkang pekasan ibu kota dilih ana tlatah Kalangbret utawa Ketandan. Mbok ngono mak. Ning awalane saka tlatah campur darat. Lah iya Kak Mak, lah iya. Dadi tepe campur darat iki nate kanggonan prajane Tulungagung. Ya ngaturke pundhutane bapa carik upamane apa Mak? Ana wujute jineman Sarkara sing tak suwun anak wadon Anip Pramesti. Niki nek sinden sing pojok sing cedhak kula niki sinden C. Kelas C niki. Pokok sinden anggere teng panggung niku sih ngowoh niku mesti sinden pemula. Bocah niki jane ayu ning urung iso ngecakne ayune. Mingkem lho nak aja. Piye le ngono. Pungon, pungon. Ya mangga Mbak Anip. Pungon, pungon. Wengti Yeah.
ngaturke wujute jineman sarkara kanggo ngawali ya nak. Baya kok mak. Kagem para sepuh. Krana nek para sepuh niku diaturi wujute tetembangan sing sipate nganggo musik, sok kala mangsa niku mboten karenan penggalihe mila pancine kula dum. Bangono mak. Kanggo kanca kawula muda uga kanggo para pepunden. Ora lali ngaturke wujute sinom nyamat sapa sing arep ngaturke. Tak suwun panjenengane Ibu Ani Marcela. Wah iya. Diaturke sinom nyamat panjenengane Ibu Ani Marcela. Ya. Engko uga ana lawake. Ya iki panjenengane Mas Jo Klitik. Joglidik karo Mas Jogludung ya mak. Ya tenang. Mangga diaturke sinom nyamat Bu.
sinom niku dadi syarat wong niku tembang pitutur nulat apa to kang dadi lakune Kanjeng Panemban Senopati. Nok, anakku Nandasari diage jumenengo dhisik. Nok, anakku Nandasari. Nggih, dalem. Heeh, ngaturke ya Cahayu. Nggih. Ngaturke tembang kuwi sing sembodo karo hajate panjenengane Bapak Trimo Widodo utawa Mbah Carik. Setia tuhu ya, Nak. Nggih. Alus dhisik, ora perlu kesusu. Dindingane Mas peloke nenem. Aku Kang Setya Satuhu. Lah, kaya napa? Aku Kang Setya Satuhu. Oh,
sulingmu no ya. Jono bar boto rambuté malé abang ya. Kaya iki api ora. Pating penyunyu parat. Nino mugian kok berkah. Apik banget. Ana nawala sugeng dalu Pak Sun pinanggih panjenengan malih ngaturke minal aidin wal faizin mohon maaf lahir lan batin kula wong edan wayang juga penggemar setia Mas Rohman saking Song Peleman Pare. Saya minta lagu kanggo Riko engko kali ngelali juga salam kagem kanca-kanca Kidung Banggala. Semoga Pak Sun panjang umur dan sehat selalu. Yes, manun, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Sun. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir lan batin. Pinanggih malih kalih kula pandemen ringgit purwo saking Pare. Nyuwun lagu Tembang Kangen. Gubuk asmoro ciptane Mas Marji. Kula suwun Mbak Baryanti. Salamipun kagem sedaya kru Kisun Gondrong tawi Raras Kawriyan ugi campur sari Kidung Banggala ugi ngaturaken minal aidin wal faizin. Kagem Pak Sun semoga tambah sukses aja. Amin amin ya robbal alamin. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Mas Liwon Badas Pare Kediri. Sing saka Pare ya rawuh. Rawuh nok kangen ya. Sugeng dalu Pak Sun, mohon maaf lahir trusing batin. Semoga Pak Sun kalian kru Kidung Banggala sedayanipun tansah pinaringan kesehatan lan jaya selaminipun. Allahumma amin. Lagenipun derek mawon Pak Sun mangenek kula nyuwun tak nanggap dhewe lha iki. Apik iki ngene iki. Saking kula pandemen panjenengan Abas Kandat Kediri. Tuan rumah. Kepareng nyuwun lagu Esmu lan Guyumu. Esmu lan Guyumu. Saking kula Marlan Bibit Secang. Nyuwun gending Sarip Tambak Oso. Wow, kurang sedaya iki minta lagu Tresno Waranggono. Monggo nyuwun dipun layani. Sik guyu dhisik, Mas. Prengat-prengut adik mikir apa? Oh,
terus weh. Sumeneng neng kono sayu. Ya. Ki lumayan ya, Mak. Lumayan ning bokonge rong gedhe. Ukurane wong lanang lek nonton wadon iki rak mesti saka bokong. Secilik. Nek wis awake dadi ngedat-ngedat, piasmane sapa sayu? Kula Kumalasari. Kumalasari. Taksih sekolah ya, Nok? Nggih, taksih, Pak. Wonten pundi? STKIP. STKIP niku sekolah napa? Sekolahan nggih, sekolahan. Duh, lah iya tegese kok sekolah. Kowe iki ditakoni kok ora iso jelaske nek cara aku biyen kuliahku ning Unisba, kancaku Mbah Carik. Cetha ta kowe? Halo, kancaku sak mono mbane kae lho. Sing kedanan aku ya teko kene karo bojone. Matur suwun rawuhipun, Pak. Mbak Irna, nggih. Kula dongake panjang susanipun, nggih. Murah rezeki awet oleh momong anak putu nggih. Lha ora dhewe to kae, ngapik-ngapik lho. Nggih. Dadi kanca-kanca Unisba kabeh rawuh kuwi ora ngerti kuliahku mbiyen ya, Nok. Mboten. Lho, lha aku ki ahli. Ahli napa? Bab agama, nek ya ora tak tuduhke wong akeh. Mergo ya kuliahku jarang mlebu ngono. Percaya nggih. Dadi nek sampean niku STKIP niku tegese niku sekolah guru, besok dadi pendidik ya. Didik bocah ben punya kompetensi tegese duwe kemampuan. Nah, mula anak diarahkan menurut bakatnya, iki penting. Dadi sampean dadi murid atau siswa enten riku atau mahasiswa teng riku kudu bener giat belajar. Ngrungokke apa sing dadi dawuhe guru. Nggih. Sok dadi pendidik sing apik. Amin. Enak, enak. Aja karo kaya wiyaga iki. Lah napa? Ya anake renek sing sekolah. Bapake lulusane SD, anake ora disekolahke. Ngaturke tembang karangan ciptane bapak, Nok. Oh, nggih. Iki sing lagi tren, niki tekse kula garap PCD-ne tekse kula nganake keliling syutingan judule Rembulan Kasmaran. Rembulan Kasmaran. Sawise manik disusul Rembulan Kasmaran, kula ginyiptake versi Banyuwangi langgam judule napa? Taman Hatiku. Tegese Rembulan Kasmaran niku napa? Ya lagi ana wong kasmaran. Oh, ngoten. Dadi nong tengahe wengi keprungu jerit tangismu. Tangise sinten? Ya tangise wong kit. Lah kok dadak kok jelas-jelas ning ngene lho. Ya nak men ora dikundangke nek sampean karo aku bebas eneke mung anak karo bapak, ya tak? Nggih. But lambemu pojok wae-wae. Ya, Rembulan Kasmaran diaturke kaya ngapa, Nok? Monggo. Nggih. Endah ing pasuryanmu
ikhlas. Ojo haling aling kini tak sewang kasandi. Selirama lintang hening memani ikabu. Kiramane sing penak men, ojo keras keras men. Bayangke Renorno lah agi caket tomrene tak beberke semeeng tresno asik bersama Kidung Magala ya nak baca no terus ojo haling aling kini tak Oh,
aja aling-aling. Kesel mo? Capek. Capek iki capek nyapa lho. Kok usah digawe capek to wong urip iki apa to butuhe. Lah napa? Ya nek wis makarya cukup sandang pan lan papan jenenge perkara capek kesel iki sak mestine. Kuwi aja nganti diungkapke jenenge ora ikhlas lek nyambut gawe. Aja. Ya. Aja haleng. Salah. Gone wis sepuh ning nek perkara bab intro karo tutupane mesti ger. Balen ana Mas. Jiro lu ning nong. Yo. Sing apik dudu sing nabuh ning demunge. Panjen demunge apik dadi suarane malah apik. Ana Mbak Lucy ditanjakke sepote tembange dhewe tembang kangen Mas yo dadekno. Kurang sesek, bangun ini meneh. Lucy Brahman. Dawuh Mas Sun. Kula panggih Mbak Lucy niku taun 2009 ya Cahyu. 2008. 2008. Leres. Tepung pacaran sesasi. Iya. Kenal kula enten telatan Binting duk nalika kula wangsul king Solo. Enten sinden niku neng boten kok ngagem ngeten iki. Enten sinden udo. Yo. Tegese agemane iku sederhana, Mbak Lucy katik melipis rambuté ngoten. Ning awake isih kuru, boten kok kaya ngeten iki. Mula niki kalih kula akrab banget ngoten. Terus bar kuwi dadi plat kuning digawa caca ngruwo nggawa. Plat kuning. Masun, mohon pangapunten sedaya kalepatan kula. Nggih, sami-sami. Kita sesasi sawal to. Nggih. Mbok pilih wonten kelajuke tembung kula nyuwun pangapunten. Iya, padha tumiba padha-padha Cahyu Lucy. Nggih. Kula pujekne njenengan tansah sehat panjang yuswanipun. Matur suwun. Remen sangat dalu niki sowan wonten dalemipun Bapak Sekdes. Trimo Widodo. Bapak Trimo Widodo asmane sae sanget nggih Mas. Asmane sae. Ketawis piyayine sabar tansah narimo. Sabar tur narimo. Wong ki nek ilmune dhuwur. Leres nggih. Tegese aku marak matur to, ngurang-ngurangi rasa kurang, ngantepke rasa syukur. Uang niku tetepi rasane kurang, mula rasa kurang niku dikurangi meneh. Nggih. Amen ora ngonjo-njo, men ora mruso. Nrimo karo kanan ngantepke rasa syukur paringe Gusti Kang Akarya Jagat. Piyantune alus, mendel. Alus, mendel. Nggih, kagungan garwa nggih ayune kaya midodari, ya.
bulu rai ke abu cari aku sih sembelohe. Pak cari yo pinter yo kagungan putra kali. Walah sedoyo ayu-ayu kados pramugari mas. Asmane Mbak Monica sing dikramak nih meniko. Mbak Monica. Kali Mas Umar. Mas Umar sinten Mbak? Mas Umar. Umar Sahid lho, asmane penapi. Yeah, lek Mbak Monica menika wonten kebidanan nggih. Oh, keperawatan nggih nggih. Menika dagangane sik setunggal lho, Mas. Kepnes niku sarjana keperawatan. Keperawatan nggih, leres. Umar Sahid AMD. AMD niku ahli madya. Niku bidang teknis, Mbak. Nggih nggih nggih, leres. Wis cocok serasi. Cocok dadi kudangane kang bapak kalian ibu. Didongake atut runtut pindho mimi lan mintuna ora pinisake donya tumekaning delahan. Ndongake karo para penonton, Mbak. Monggo kaya napa? Nggih, mantene niki ta. Oh, bal-balan. Mbak manten, Mas Umar kali Mbak Monica selamat menempuh hidup baru. Semugi sampai kakek nenek-nenek nggih ta. Amin, diparingi kesehatan. Rukun terus kaya Rama lan ibune. Kaya Pak Sun. Kaya Pak Sun, kaya Pak Sun. Nenek Pak Sun ya petualangan cinta. Lah. Mpun to niki terakhir mawon. Karo kowe iki terakhir. Karo sapa? Karo sinten? Karo sampean iki lho. Jeng peng gosip. Ora mangan nangka nek pulute. Lah kok sir mangan nangka apa piye? Tak kei nangka. Alah ora sah nangkane mambu. Guyon. Nggih niki dalu niki nggih dirawuhi para pepunden ibu-ibu sekdes wau sing foto kali panjenengan. Oh ngaten nggih. Niku nggih ibu-ibu penggemar wayang sedaya rawuh. Oh matur suwun rawuhipun Bu. Katur dapat titipan saking Bu Irna kan promosine menika kan napa? Bapak kalian ibu Pak Carek kali Bu Irna kan kagungan PT PJTKI wau PT Gunawan apa Bu? Ses Gunawan sukses abadi sing badhe ngersake lunga ning luar negeri langsung hubungi mawon Pak Carek karo Bu Irna. Kulo oh, Bu. Oh, ngaten nggih. Kulo but jare daftar. Daftar teng restoran, Bu. Lha lek kowe daftar lungane Malaysia ora dadi sayur. Niki bagian apa pengen daftar jadi tong kae. Lah, mesti ngerti to. Piye sayur ngapa? Komplek maksud e. Sayur iki ngerti. Dereng. Sayur ning Malaysia ngerti. Begenten maksud e. Dudu. Lah apa? Kuwi sayur ki ning Malaysia kok ngayu. Oh, nggih. Mboten kata lumpen wah kula kagum kalih piyai pojok ya Allah sing mirsani wayang sampai jutul mriko. Mriko mulai piyai sepuh bocah nom-nom wah luar biasa. Nggih ngeten iki namine penonton. Ora akur mirsani tok tapi nggih semboto nanggap. Matur sembah nuwun sedaya rawuhipun Pak Bu nggih. Amin. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan minal aidin wa faidin. Mugi panjenengan sedaya sing rawuh dalu niki tansah dipun paringi kesehatan Pak Bu. Panjang yoswanipun. Kathah rezekinipun. Matur suwun. Kula wau tak omongi Mas. Ngene, sik diparani sing nyedhaki dandan kula lho. Lah kok diwehi nomor Mas? Iya, nomor ya. Kan ngene. Wah, nguti. Hai, ngonen. Apa maksud e? Di? Mbak Lucy ayu susune gedhi. Lah. Yo sewu mboten perno niki. Kok ya mudeng ngono lho ya. Padahal sukun, sukun. Lah nggih, sukun apa? Sukun. Sukun ki apa? Singkatan. Jenengan jelasne napa? Sukun ya singkatan. Singkatane napa? Jelaske. Sing ngomongne mau apa? Lah napa? Ngomongi ngene-ngene mau. Ngene niki to. Nek sukun iki ditambahi kuning. Lah nggih jenengan jelantreh napa? Susu kuning. Ono jere menep didudoki nomor iki lho. 837 karo 832. Catet metune sesuk. Dua togel. Jan yo. 837 837 karo 832. Wah, 832. Lek ulo. Oh. Ya, diaturke Mbak ya. Tembangkangan pundutane, Mbak. Nggih, Mbak. Neno. Wayah wengi udan gerimis rawis umes banyu kang temetes
sumung jroning uripmu yen ora ana sliramu sumilire anger tansah tutuk kampu rasa kang tak ampun agawe lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tamba Ikke
kokoran yang sing gogrok, Mbak. Nggih mboten tau taleni kenceng kok ya. Wah, aku jan gumun karo polamu. Niku lagu kula gawe plus karo gerakan. Nggih, nggih. Mong niku pancen gerakane sing gawe sampean dadi kliwat. Lewat edan nggih. Kersane semangat lak nyambut gawe, Mas. Ya tegese niku panjenengan menjadi support atau pendorong kanca-kanca, Mbak. Dadi wong nonton sampean iki sok guyu dhewe. Niku kok ngoten. Ya beh le pola lusi kok nganti koyo ngono. Wong edan anyaran. Sembah nuwun nggih, Mbak Legarien. Sami-sami, Mas. Nggih.